Beh ning ngene iki aku ya ora tenan ya. Aku mesakne tenan iki. Nyun ngapunten niki nggih ketentreman Ponorogo sedang tidak baik-baik saja. Mulakno aja nyukur-nyukurne. Kula nyun sewu lek kula isine kur mesakne ya ndongakne muga-muga ndang dipun paringi dalan medal karo Gusti Allah. Ngoten sedaya mawon nggih. Wong tre awake dhewe ya nyun sewu urung tau kenek kecoba sing sakmonten abote wong-wong urip. Gek ngoten niku ya wis lumrah umum. Mulakno nyun ngapunten ya pas apese mawon. Ya wis piye didongake sedaya mawon nggih. Sing nyukur-nyukurne ngati-ati besok calone anak putumu ketularan kowe tak ngono. Ngaku mbasane ditentremke mawon sedaya mawon manahe nggih. Manahe ditata nyun sewu nyun ngapunten jan aku mesake perkara Ponorogo niki masyaallah ya wis muga-muga pinaringan wilujeng Allahumma amin Allahumma daya mawon nggih woi lek sampean duwe kepenginan cita-cita kok omong wong liya elah padha karo iku eneng pelem gembrandul mateng. Gek omong tanggamu, pelem kuwi engko bengi tak ran. Disiki tanggamu. Nggih mboten? Mula lek njaluk ya njaluk ten ngene Gusti. Sing sami rawuh niki sedaya sami pinaringan sehat wilujeng nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teng napa kula tekok kawilujengan. Alhamdulillah oleh urip awake dhewe niki pas manggen ning wayah ning mangsa ingkang insyaallah sampun makmur sanget. Napa enten sederek-sederek kula cerabak mriki sing bendinten kurang perkara lek ndahar lek mangan ngoten. Alhamdulillah kula yakin sederek-sederek cerabak lek daharan lek panganan empun turah glawah alhamdulillah. Jaman cilikan kula pengajian ngeten iki aja meneh kok snack. Wis babar pisan. Nyun sewu lah sakniki lek dikeki panganan ya kurbodo dicekel ngoten mawon. Mulakno kula meling besok lek eneng pengajian ora sah dikeki panganan. Sing rawuh niku dikeki dhuwite 100.000 ngono. Insyaallah kathah sing rawuh. Mergo wong saiki iki untal-untalane dhuwit ngono. Ingkang nomor kalih napa enten dulur kula mriki sing kurang perkara lek nyandang ngoten. Kula yakin wong RT mriki khususe umume wong cerabak mriki lek sandangan ageman kabeh wis padha klombro. Alhamdulillah. Apa neh ibu-ibu yo. Nyang pengajiane tak delok pacakane kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Nyun sewu wak cari. Kula lek perkara tata wis ora usah tekon. Aku mlebu cerabak roh gapurane yo. Kaya kraton Majapahit. Alhamdulillah. Gek ngoten niku wong mriki enten sing bendinten tangga sampeyan iki gaene kur sambat ngoten nggih enten. Kathah wonge ya bodho nyang. Ya muga-muga bar pengajian iki manggih ayem tentrem. Allahumma amin. Ana apa sira susah kranten apa bunjenengan gresah wong Gusti Allah Maha
jane lambene ya iso kabeh. Ngono kuwi ya kur ning lambe tok apa tekan ngati. Muga-muga lahir tumusing batin. Allahumma amin. Allahumma amin. Wong sakniki mangan turah, sandangan klombroh, omah apik-apik, duit ya akeh. Ning teng napa esuk sore awan bengi kula rungokne isine kok kur wong bingung wong sambat. Niku ora perkara kurang bondo donya Pak Lurah. Kekurangan kula jenengan sedaya niki nyuwun sewu ning jaman akhir, ning jaman rejo, ning jaman makmur niku kekurangane nggur sitok. Nggih niku tata iman, tata yakin, tata percaya manah ingkang saestu dumateng Gusti Allah ingkang paring sandang tedha, sing paring garwa putra, sing paring raga malah nyawane awake dhewe nggih niku Gusti Allah. Bares mawon merga kakian lek ngusuk-ngusuk HP. Iman yo ora saya kandel ning malah saya tipis. Muga-muga pengajian dalu niki nambahi tentreming manah kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma amin. Winginane dawa kan ngaji ning Bojonegoro. Kula ya nyanyi niku. Lah kok ya eneng ibu-ibu muslimat ngadeg cengkelak. Lah kok ora susah piye lho Nun? Kaya jangkaro aku ngono. Lah kok ora bingung piye apa ora ngerti anakku wis kebacut 5 kabeh njaluk diopeni njaluk tiragati. Ele wong kene cah iman ngerti aku. Wong anakku dhewe sak pirang-pirang. Ning lek wong sing iman sing yakin saestu kalih Gusti Allah. Gusti Allah niku maringi nitipi anak apa putu jumlahe lah mbok pirang jinah to yu. Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma lah wong tak omongi ngono iki karo cincing gek buktine apa to yi. Aku ya rada cegeh matamu pocek aku ngono. Lho ora usah adoh-adoh, ora usah mbah buyute awake dhewe sing rada sepuh-sepuh pake awake dhewe mawon wong cerabak niki mbiyen. Cara sekolah mondok rak mboten dhuwur-dhuwur. Nggih mboten? Paling wong biyen iki tamat SD, SMP, sanawiyah, mondok ukur-ukur. Ning teng napa? Umure yuswane ngantek 120 taun. Eneng sing 120 taun, eneng sing 100 taun. Merga niku atine tentrem, imane kandel, nyun sewu. Manahe iso tentrem ayem awake sehat. Ngoten lho nggih. Lah wong saiki mangane enak. Lek kur barakne tahu tempe urung dianggep lawuh. Nggih mboten? Wis sembarange sarwa mewah ning teng napa umur 55 wis bodo tekleh. Muga-muga bar pengajian iki sehat sedaya. Nyun sewu Gusti Allah lho tanggung jawab ngrejekeni awake dhewe sak anak putu. Lah kok wonge malah ngomong buktine apa? Lah wong biyen lho nyun sewu mangan gotiwul sambel plelek kelurupan dong telo awake sehat, atine ayem. Muga-muga nular ning awake dhewe. Allahumma nahnu tawingsun Gusti Allah narzuku kang bakal paring rezeki sapa ingsun Gusti Allah ing bocah-bocah wa iyakum ya paring rezeki marang sira kabeh. Nyun sewu lah mbok anak sampean jumlahe pira to? Insyaallah sedaya direjekeni dicukupi karo Gusti Allah. Allahumma lah buktine lho wong biyen tamat SD anake 10. Ning mergo Gusti Allah ya adil ya sugih.
Anake 10 ki lha kok ya iso mantu ping 10. Alhamdulillah. Malah wong biyen iso mbakalne anak cah 10 kabeh digekne omah. Embuh bentuke. Nggih mboten? Sing anake 7 ya iso mantu ping 7. Delalah kersane ngalah. Sing anake kursi tok sak jeg dumblek ya kur kuat mantu pisan. Ya kaya cangkemmu kuwi mantokne sapa ora ngono. Lah mestine nyambut gawe padha mempengi antarane ngopeni cah siji karo cah 8. Kudune sing anake kursi tok kuwi turane pirang-pirang, omahe pirang-pirang nggon. Bolak-balik iso ropian-ropian gajan tik-tikan. Ra ngono to? Mboten ngoten Gusti Allah mau adil kok yuyu. Delalah anak kursi tok mantu pisan pas wayah corona. Ora leh becekan. Alah, bongko cocot musisan kowe. Beda karo wong RT kene. Rendeng ngecipre pengajian. Lek pas pengajian mbok ngate esuk udan deres ya terang lho Dul. Ngene engko bar pengajian ya udan deres lho ta ngono piye. Mulane sore ndang lekas ge ndang wangsul. Allahumma sholli ala Muhammad. Hei. Assalamualaikum. Sedaya mawon pengin uripe mulya donya, penak donya, slamet donya, wilujeng akhirat nggih. Dawuh Kanjeng Nabi wau bodho timirengke mulyakno 5 perkara. Siji kula ajeng tekon, kabeh men bodho urip mening to. Nyuwun sewu, urip kene ora mening. Nyuwun sewu, mergo ora iso mulyakne 5 perkara dawuh Kanjeng Nabi sing ajeng kula aturke. Tak cowopene nomor 1. Assalamualaikum. Kabeh padha urip enak ngoten nggih? Amin. Allahumma. Kula ajeng teka, lek cara wong mriki iman niku penting napa mboten? Agama niku penting napa mboten? Jawaban sampean dan jelas tenan. Ning sayang Bu, masya tuwek kekek kula niki rak dosen aktif. Dosen niku lek matur kudu ilmiah Mbah Lurah. Ora kenek ngaya-wara. Ilmiah iki tegese lek ora ngerti ilmiah tak terangke. Ilmiah niku logis, makul, masuk akal. Nomor 2 empiris. Empiris niku eneng buktine. Nyoto. Lah jenengan tak tekoni iman ki penting, agama ki penting. Jawabane penting. Aku ya urung tak percaya ning wong ngomong ngono kuwi. Lek urung buktekne. Assalamualaikum. Lek wong cerabak, lek wong RT mriki urung nganggep iman, urung nganggep agama ki penting. Aja kok arep-arep lingkunganmu dadi lingkungan sing mulya, sing tentrem, sing makmur. Ning jenengan jawabane tegas ki ajeng kula buktekne. Assalamualaikum. Ten cerabak mriki nggih enten bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten. Kathah. Alhamdulillah langgar musala ngoten nggih enten. Alhamdulillah kasanun matane ora picek. Wit bayek cenger lho Soboku cerabak nggondik Majapitu lingkungan mriki sedaya. Kula wis seruh lek ning cerabake masjid pating clenuk. Nggih mboten? Musalae pating tlecek benerte. Dek bangunane tak delok ya mening-mening. Alhamdulillah. Ora penting. Lek sing penting tak tekoni lek tre sampean iki penting iman. Sampean ya tau nyang. Tau nyang. Masya Allah, alhamdulillah. Yo, tau nyang. Muga-muga bar pengajian iki masjid musolane rejo. Allahumma. Gek nyun sewu Bu, masjid-masjid langgar sak cerabak mriki lek wayah ajeng salat fardu ngoten niku nggih ngumandangni adzan ngoten. Saestu to? Ya disepeker buanter ngoten. Kuwi sampean ya mireng. Wong kene jane bodho ndak budek ya. Ya kur krungu tok napa terus teko.
Lah masa lho jam setengah 6 sore maghrib, jam 3 sore ngasar, jam 7 kurang seprapat ngisak, jam 4 kurang 10 subuh, jam 11 punjul selawe sakniki pun zuhur masjid adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Lah jerene wong iman krungu adzan nek cangkeme muni adzan. Yang ngono kuwi marai urip kurang berkah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wau pas wayah nyun sewu munggah niki rada tersinggung. Tersinggunge kok cah-cah hadroh aku munggah kok nyanyi Tola'al badru alaina. Wong tola'ake artine mlethek muncul. Ngono, badrun ki artine bulan purnama, ora ngenyek aku ta jenenge. Lha kuwi padane yo bulane teko. Diamput ya aku ngono. Sing munggah wong tuwek kekek ireng metenteng kok diomongne bulan. Ning donga sareng-sareng muga-muga lingkungan mriki mlethor mencorong kaya bulan purnama. Allahumma nyun sewu, bulan kae mlethor kuwi tanggal 15 niku enenge ora ketok mlethor mergo ketutupan mendung. Betul? Wong urip kok ora iso mencorong niku kaya bulan ketutupan mendung. Wong urip niku lek ora uripe ora tau tentrem niku nyun sewu mergo kakean do. Baris-barisan mawon gek wong sakmene iki njajal ngacunga. Sapa sing rumangsa ndak ndek dosa belas ngono. Ndek ning wong wani ngacung. Wong aku ya ora wani ya. Lah aku rene mong lho soleh dosa 3 Wak Darmanto. Kula wau ya rada salah dalan, kula kareku jalan pintas ngasinan ngidul mbancar ngulon. Yo. Aku mbaten kali apa-apa ya. Ngono, dalane jegluk-jegluk kaya karo damput. Dosa apa ora? Kowe kiai, apa nek sing ora kiai kaya barakamu. Urip kene ora iso mencorong, urip ora iso kepenak, anak putu urip ora iso mulya merga kakean do. Upama lho dalu niki kula dudohi carane ngresiki dosa. Ben anak putu kabeh wong sak lingkungan mriki uripe mlethor mencorong sukses slamet donya wilujeng akhirat ngoten purun. Tenane. Saestu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Kanjeng Nabi dawuh waruwiyalan den riwayatake fil khobaring dalam hadis dawuh Kanjeng Nabi. Idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram Allahu akbar. Sapa al ngabdu kawula lis salati kanggo nglakoni salat. Apa neh bil jamaati sartaning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa mbuango sira irfa ngilangno sira dzunubab ding pira-pira dosa kaluputane kawulan ingsun hatta yak budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Ngoten niku lek kula ngaji ning pondok utawa marai mahasiswa maca kitab dek dipahami angel tak bahasane RT mriki nggih. Sedaya mawon nyun sewu ngakoni bodho duwe dosa bentinten nggih. Gampang kuwak aja kuwatir. Pokoke sampeyan nyun sewu lah mbok ngat bayek lar celatet biyen to goluput dosa paribasan apa neh dosa cilik-cilik bendina. Janji sik gelem sapa masjid, janji sik gelem melok jamaah nyang langgar musala. Dosane awake dhewe di ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kabaroke maca takbiratul ihram. Tukang sote sing ning tengah aja bolak-balik ngadeg. Mesakne ibu-ibu. Ya, mesakne sampean.
Nah, ngono wis pokoke lungguh ngono ae. Wis pokoke meneng sampean lek ora ning pinggir mesakne ibu-ibu lho. Nah, dumeng aku ki ngerti karo batinmu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kabaro ki maca takbiratul ihram yo. Upama nggih, ngisak wau kula nderek jamaah ning masjid Cerabak lir niki. Lagi usolli fardhul isya arba'a rakaat mustaqbil qiblati adaan imaman dadi imam atau makmuman teman. Lagi Allahu Akbar. Urung maca apa-apa lagi takbiratul ihram kabaro ki maca takbiratul ihram. Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat arek. Hei malaikat ingsun. Jawaban Tommy. Aja ben aku ki semangat ngono lho. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah pandhe watu mlarak sak bolone wong Cerabak salat ngisak jamaah. Dosane kasanun sing gadel mulai delamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuweke sak bolone wong sing melok jamaah irfa angkaten irfa guangen irfa ilangno guaan yang langit ben kasanun sak bolone kae lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah. Urung maca apa-apa lho lagi Allahu Akbar pokok ikhlas tenan krana Allah. Dosane awake dhewe ngapura karo Gusti Allah. Allahumma mulakno kula niki nyuwun sewu. Kula niki rak omah kula niku kelet masjid. Kula niki ngimami wit jek rada enom biyen. Kapan wis ngimami mbuh salat napa mawon kapan wis Allahu Akbar. Aku kapan wis ngimami usolli fardhul napa apa sunat napa wis Allahu Akbar. Aku ning ati iki mesa-mesa meleh dosa resik. Penak napa mboten? Penak mboten? Omong penak ora tau nyang. Muga-muga nyun sewu, nyun ngapunten, kahanan donya pun meningi kaya ngeten yu, karek ngopeni iman, karek njaluk ngapura sedaya mawon. Nggih. Nggih. Nyapa wong apa wis dicukupi karo Gusti Allah kaya ngeten karena. Mulane kula niki nyun sewu, ngimami ora tau kok maca Fatihah tak lagok-lagokne tak duwawak-dawane kaya masih sing kira penak wae mboten. Nyapa mandak dosa resik arek nang tak tahu. Aku maca ya kok mergo rukun ngono ae. Contone ya kok ngeten. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alah jabang baik-baik wong kene iki ya tau nyang. Sumpah aku mangkur ngetes lho Pak Lurah. Amang kur ngetes lah kok otomatis waladolin kabeh amin ini berarti dia tahu nyang ora ketang setahun pisan loh. Muga-muga kayak sregep Allahumma lelek sing menengi lek ora tau nyang belas ora beda tahlilan ngono kae lek ora tau teko gek teko kur pisan apa ya iso nyaut nggih mboten layak to kene iki saya suwe tak delok saya mencorong lang wonge kabeh padha sregep nyabur dosa padha sregep jamaah alhamdulillah muga-muga tambah berkah nggih salat niku ndonga yu as-shalatu tawi kang aran salat lughatan ing dalem cara basane iku ad-du'a ndonga engke kula teka ndonga nyuwun sewu nyuwun ngemis kalih nggene Gusti Allah ngoten lho nggih oi Mun to pokoke janji wong kene iso njaga Masjid Rejo musolane rame insyaallah masyarakate saya makmur saya tentrem Allahumma amin. Apa neh poso kula iki sesasi utuh ki anu Pak Lurah ngimami niku ten masjid kula ki mboten enten sing gajuli blas badale mboten enten sok-sok ki ya bocah-bocah ngoten niku gajulono aku kuwesel ngoten niku pas poso. Ya ora gelem tenan tak tekoni nyapa to mandak gajuli arang kading ora gelem.
Lek jawab yo gregen. Wong kiyaine jek urip kok lek ngono. Ngono ya. Aku mlane sesasi utuh ngimami tarweh ora tahu aku maca surat sing dawa-dawa barane An-Naba, Al-A'la, Ad-Duha, blas tau. Sesasi utuh ya kulha kulhu kulha kulhu. Lek kene pra ya iya. Nggih to? Ora apa-apa, kulhu sing penting nyang. Nggih. Wong kulhu wis ngapura kok. Allahumma pokoke sregep sing penting teko, insyaallah di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma wis ora tau teko nyang pisane maido. Ditarik puluran gawanane telo godhok. Kayak wong sugih taek kaya ngono. Jerene ora kolesterol, gombal wae, padine mlecing ya. Muga-muga poso ngarepe kabeh pulurane ya ndok godhok roti ngono lho. Ajake modern ngoten lho nggih. Ngono lho dul-dul. Masa puluran kok mbili gayane. Alasane jerene ben kolesterol gamblus wae. Muga-muga tambah berkah. Allahumma lantaran pengajian dalu niki sepisan dosa di ngapura. Allahumma lantarane awake dhewe sregep masjid, sregep musala dhewe mawon nggih. Wong berkah saestu walura pokoke berkah ki apa? Tambah apik, tambah cukup, tambah turah, tambah tentrem. Ora usah reno-reno. Pokoke masjid rejo, musala rame, langgar nggo nggih kegiatan agama, lingkungan mriki saya berkah. Allahumma ora percaya tak buktekne saiki. Wong lanang meneng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu pareng nyun pirsa nggih Bu. Jane ya kur tembung upama kenek balik ning sing tekoni kan kiai. Gek ya wis rada tuwek gek aku terkenal Kiai Malati. Ora kenek tok apusi upama lho nggih. Upama garwa jenengan bojo sampeyan lho wong lanang-lanang. Gek ya putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan, bocah iki mricit salate tertib gek sregep jamaah ning masjid, ngoten ati sampeyan nggih ayam. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kuduan. Ngelagek isi kaya ngene tak langsung tak buktekne. Upama lho Bu nyun sewu. Bojo sampeyan garwa jenengan wong kakung-kakung niku lho. Terus mantune jenengan, putrane jenengan, putune jenengan. Kapan bar maghrib ki macak mricit nganggo lenga wangi, terus nongkrong ning prapatan Balong kono. Ning kafe gek mulih-mulih ki jam 2 bengi. Atimu seneng apa senep? Kupingmu rungono. Lek pengen nyenepi kene padha minggat ta kono padhaan. Muga-muga tambah tentrem. Allahumma. Allahumma. Pun yang kedua, saya ada 3 misi selesai kula ndang wangsul selak Jawa. Assalamualaikum. Sing nomor kalih pitaken keng kula nyun sewu wong sakmene iki khususe wong sak RT kene iki ngacunga. Sapa sing ndak tau susah, sapa sing ndak tau duwe masalah, sapa sing ndak tau duwe perkara urip belas ngono sapa? Nate susah nggih. Nate ndi perkawis napa ngoten nggih? Kenek coba urip utawa ndi cita-cita dereng terkabul ngoten nggih? Lantaran pengajian dalu niki lek eneng cita-cita kepenginan sing urung kabul insyaallah dimakbulni Gusti Allah. Lek enten pacoben masalah panggesangan sing marai ngruweti pikir ati dijabel karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma gek nyun sewu lho Bu, wong sing teko ya akeh ya ibu-ibu kula nyun pirsa. Upama enten tiyang sanes mbuh tangga mbuh sinten ngoten kenek musibah, kenek masalah urip, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga, mbuh kemasyarakatan, gek sambat-sambat wadul-wadul sambat-sambat ning jenengan
jenengan ya melok susah gek ndongakne tenanan ngono apa malah nyukurne tak tapuk cangkemmu kowe golek ngapusi aku tenan kowe engko aku medun tenan kowe nyukurne ngono kuwi ya ora salah nyun sewu kok eneng wong kenek masalah gek lapor sampean gek sampean kok malah rodok nyukurne marem kuwi sampean ya ora salah mergo menungso kuwi ora nggone wong disambati ora nggone wong dijaluki tulung nyun sewu bares niki ngilmu hakikat eleh akeh-akeh wong lho eleh alah omong lek wong isih eneng ngene iya lho ya aku ya melok susah ngene iki prihatin tenan tak dongak-dongakne cara isono kowe tak gendong tenan alah krungu Kyai Kasanun bel aku lho lah wong iki terus mulih masa wis mulih wonge lah kok terus nyandi wong emang wis mulih lah kok karo-karo muni arek muni rasa kapokmu lho Pak Lurah rakyatmu kaya ngono lho jenengan kok duwe masalah nyun sewu kok sambat karo wong liya duwe perkara abot sampean kena coba paribasan kok sambat wong liya eleh padha karo ngeler wirang disyukurne mergo menungso ora nggone wong disambati sing ngekeki masalah niku Gusti Allah sing ngekeki ujian mula padha ndonga njaluka kali ngene sing kuwasa daya mawon nggih wis to wis kabeh umum ngono kuwi ning ngene iki aku ya ora tenan aku mesakne tenan iki nyun ngapunten iki nggih ketentreman Ponorogo sedang tidak baik-baik saja mulakno aja nyukur-nyukurne kula nyun sewu lek kula isine kur mesakne ya ndongakne muga-muga ndang dipun paringi dalan medal karo Gusti Allah ngoten sedaya mawon nggih wong tre awake dhewe ya nyun sewu urung tau kena kecoba sing sakmonten abote wong-wong urip gek ngoten niku ya wis lumrah umum mulakno nyun ngapunten ya pas apes mawon ya wis piye didongake sedaya mawon nggih sing nyukur-nyukurne ngati-ati besok calone anak putumu ketularan kowe tak ngono aku mbasane diadi tentremke mawon sedaya mawon manahe nggih manahe ditata nyun sewu nyun ngapunten jan aku mesake perkara Ponorogo niki masyaallah ya wis muga-muga pinaringan wilujeng Allahumma amin Allahumma daya mawon nggih woi lek sampean duwe kepenginan cita-cita kok omong wong liya elah padha karo lho eneng pelem gembrandul mateng gek omong tanggamu pelem kuwi engko bengi taran disiki tanggamu nggih mboten mula lek njaluk ya njaluk wonten ngene Gusti gek upama lho nyun ngapunten kula dudohi carane wirid carane ndonga ben dinten sing insyaallah donga niki mpun apal sedaya mpun dilakoni jutaan kiai hewon-hewon wali milyatan tiyang sak donya gek kathah makbule gek jenengan purun kula dudohi saestu nggih eneng apa mawon nyun sewu ora sah lapor wong liya lek tre ora kepeksa tenan nyun sewu awake dhewe wirid zikir salat donga ten ngene Gusti Allah dalane kur niku mawon ora eneng nyun sewu ayo muni bareng-bareng salat ayo salat zikir wirid donga donga wirid zikir salat patang perkara niki nyun sewu tinggi solusi nggih dalan medal awake dhewe enten perkara napa kemawon
Nyun ngapunten, mugi-mugi berkah. Bismillahirrahmanirrahim wa fil khabari lan iku sinebut ing dalem hadis. Nyun sewu, bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing kitab sanes hadis supe kula. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wa ngadimin lan kang agung fakrok mongko maca sira Fatihatal kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah. Lek maca ping pira kathiron kelawan akeh. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iyaka namung ing panjenengan nak butuh kula nyembah. Wa iyaka lan namung ing panjenengan nasta'inu kula nyun pitulung. Fakarir mongko bulan balen ana sapa sira salasan ing ping 3. Wanwi kalih serta niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira famakbulun insyaallah tinampi bidznillahi kelawan izining Gusti Allah. Allahumma sedaya sami apal surat Fatihah nggih. Mboten sangel-angel. Wirid niku sing paling penak dilakoni sedaya kyai. Kapan arep ndonga ka mesti Al-Fatihah Al-Fatihah niki lho dawuh sing enten kitab. Lek sampean ndek hajat gedhi wirid maca Fatihah kathiron. Kathiron ki pira ri? Akeh. Akeh iki basa Arab lek diarani akeh paling titik 3. Putrane jenengan sing kliwar-kliwir iki lho putune jenengan sing nasibe rung jelas iki. Kula nyun tulung ben bar salat fardu jenengan wacokne Fatihah minimal ping 3. Dawuh ulama, kok tinggal mati paribasan anak putumu ora bakal kekurangan apa-apa. Dicukupi karo Gusti Allah. Allahumma lek kebutuhane rodok tenanan ya ping 7. Lek kebutuhane rodok nemen ya ping 21. Lek sajake ora kuat ngempet ya ping 49. Lek sajake abet cobane abet sampean ora kuat dhek-dhek ping 77. Lek pol-polan wis kebelet pol ping 99. Kapan teko iya kana butuh iya kana stain di bulan baleni ping 3 karo batin. Contoh iya kana butuh iya kana stain, iya kana butuh iya kana stain, iya kana butuh iya kana stain karo batin do Gusti. Anak kula niku kok ampun gedhi, pun wayahe omah-omah, kok dereng enten sing nekokne. Kula panjenengan paringi mantu sing saleh utawi sing salihah. Insyaallah besar ngarep mantu tenan. Pokoke tenanan, sewengi jajal mulai jam 2 tangi. Salat hajat 2 rakaat, salat tahajud 2 rakaat, wirid Fatihah, ben Fatihah iya kana butuh iya kana nasta'in dibaleni ping 3 karo batin apa sing kok jaluk. Insyaallah makbulun dikabulke diterima karo Gusti Allah. Allahumma demawon nggih. Bojomu nesu aja kok lawan wacana Fatihah. Ya karo comno wedang. Lho usaha lahir ki penting, Pak. Lahir kuwi penting. Ning lahir niku nyun sewu ora iso nyukupi. Mergo niku tata lahir dibantu nyun sewu sing gedhe niku batin. Ngoten lho nggih. Enenge donya niki mergo saka Gusti Allah. Karek awake dhewe ora gelem ndonga, ora gelem njaluk. Kemlinti ram. Ayo nyun sewu. Ya karo ngindangi tanduran timbang gemberenggeng mbok mubeng maca Fatihah. Ngoten, insyaallah selamat. Allahumma ngoten. Ya disemprot. Lek wayahe kena wereng ning aja lali maca Fatihah. Ngoten lho nggih. Timbang delok wedhus, delok pitik gemberenggeng. Pitik ora ngendhok-ngendhok, wedhus ora gedhe-gedhe. Maca Fatihah ning kandang, insyaallah selamat. Allahumma niku carane nata ati ben tentrem wong iman iki kaya ngoten niku. Ngoten lho nggih. Ati waca aja ping 7 ping 21 arep njaluk apa. Leh pripun to? Kula niki kan tukang wirid. Kula niku omah kula Pandhe Watu. Kok iso kowe dadi dosen ning YIN iki? Lah piye lho piye? Piye iki? Biyen niki wong Ponorogo niki ewon-ewon pinter bahasa Arab tahun 80-an pinten. Nyun sewu. Tapi satu-satunya menungso sing duwe ijazah pendidikan bahasa Arab niku sak Ponorogo nggur kula.
Lek wong pinter bahasa Arab kene mergo ning Arisalah, ning Gontor, ning jurusan, ning ngabar. Ning sing duwe ijazah pendidikan bahasa Arab wong iku ra aku tok ta ngono. Aku tre wong jeke kok dol-dol aku. Nyun sewu, prawe ngerti to, saya ini ustadznya Al-Islam jurusan. Kula niki ustadznya Pondok Putri Mawadah Coper. Saya ini ustadznya Sanawiyah Al-Islamiyah Bundrang Sawu. Zaman semonten bayar kula 5.000. Lah kok nyun sewu, krono wirid ngono. Lah kok kula ki disurati dari Surabaya. Sing ngeterne sakniki wonge jek urip. Kaji Saihu sudah purna. Omahe pojokan alon-alon. Tak buka surat ini lah kok unine. Kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Aku ya kur titip fotokopi ijazah, dikai ijak, terus dikai SK. Ayo bar bayare 5.000 malih 250.000 jaman semono. Yo ndasku sak bodak aku. Tukang wirid tak dol-dol. Pandewatu jaman semono wong raup mawon dereng enten nyun sewu. Nyun ngewu wong kene wong ahli bahasa Arab pisan. Nyun ngapunten, tak critani. Lah kula iki guru pondok, esuk gawe saurunge nyang pondok kula ya macul. Gek oleh klambi dunduman ki ya CP kuwandel kuwasar. Tumpakan kula Vespa Spring tahun 76. Tak critani we. Bengi arepe nggawa SK ka Surabaya, ajenge ngeterke ten ngene kantor Yai N Ponorogo. Weh, atiku cilik tenan aku. Lah Yai N Ponorogo yang terkenal mbiyen hakim sak Indonesia nek kabeh lulusan Yai N Ponorogo. Sapa sing ora kenal? Heriaman Zainuri. Ali Mashud Samsudin. Oh, sebarane Zen Suprapto. Weh, wonge jan kaya raja kabeh kuwi. Beh gek sing arep teko kuwi wonge cah Pandewatu guru pondok. Sewengi utuh awe kur wiritan Fatihah ya. Lho, salah kowe lho iso bener. Lah wong kono gumun, tak surate tak plekne plek ngono. SK niku. Dek kaget, rumahnya mana? Pandewatu Melarak. Lah nggon kuwi dalan sik jeblok sak dengkul. Aja meneh kok listrik wong sewengi ubrian sewengi ora mergo lenga ya angel. Nyun sewu. Lah kok kaget kok eneng wong dadi dosen bahasa Arab bimbingan baca kitab. Nyun sewu. Lah kok sing tekone langsung wong ngene. Ada saudara di Jakarta ya. Ngono lek tekone. Gek kula ki wong treye wong guru pondok wong utun ya kur tukang wiritan Fatihah ngono kuwi. Lek ku jawab piye kula langsung kelingan dulur kula tangga-tangga kan jaman semono ki akeh sing kerja ning Jakarta adol banyu tipikul ku lho. Ning Tanah Abang nyetori blek-blek ning warung-warung niku. Lek aku langsung kelingan niku tangga kula sing bodho nyang Jakarta adol banyu kuwi. Salah kula iso bener, lek ku jawab banyak Pak aku ngono. Padahal sing karepe sing ditekoni iki bae iki pejabat. Lah ya ora mungkin to wong iso diangkat dosen zaman semono ra duwe pejabat ning Jakarta. Lek aku jawab kan kleru wong aku saking wong utune wong. Lek ku jawab ya kelingan sing adol banyu kuwi, Bang. Banyak Pak aku. Lah kok terus deh, "Beh. Ya berarti kasanun iki wong ora gemen-gemen iki ngono." Kirimane pejabat pusat, aku terus rada dihormati ngono. Aku ngono. Fatihah dul. Assalamualaikum. Daya mawon nggih. Pas wayah-wayah lari-lari maca selawat badar kula rak mendel ngene umak-umik bodoroh to. Kowe ora ngerti sampean iki saiki tak sihir nganggo Fatihah. Ora ngerti ya sampean iki. Wis tak buka rahasiane. Tak dongani yo ora tak dongani udan deres. Piye to kowe iki? Assalamualaikum. Ayo padha samban ning ngene Gusti Allah, nggih. Lah wis tak ngomong ning pengajian ngendi-endi. Ora tau krungu pirali Kiai Kasanun nandur Brambang. Sak Pandewatu kabeh Bambang ora panen jaman semono. Nanti entekne uler karo gurem kuwi. Ditukokne obat kok nganjuk regane sakmene iki pirang sese 400.000. Lek wis kadung kenek musibah, kenek balak, uler tak mono. Kok semprot obat paring larang, malah guyu cekikis-cekikis ngono rek. Ki karo muni seger. Disemprot lek jeneng musibah. Eleh, aku ya tetep tak semprot.
Ning kapan bar ngaji bengi wong sawah kula ning Dul Mejin kok. Aku ya mubeng ngono maca Fatihah. Engko lek teko pojokane kula maca Yasin. Alhamdulillah bature padha ra panen belas nek ku jaman semono nandur 3 kotake sekotake payu 29,5 juta. Dadi arep bote bature padha ra gablek duit aku ipitan duit Fatihah ae ta ngono. Ayo sedaya sing ngatur Gusti Allah daya mawon nggih. Oi. Ayo timbangane tokormu ora tiker. Ngusuk-ngusuk HP awan bengi wuran. Ayo daya mawon nggih. Ayo ngekeh-ngekehke ndonga tanggamu pegel nyang kowe aja kok lawan. Yo aja kok lawan wacana Fatihah suwi-suwi apik dhewe. Allahumma daya mawon nggih. Insyaallah saya tentrem. Allahumma salat zikir wirid ndonga zikir wirid salat insyaallah berkah. Allahumma amin. Allahumma pun pertanyaan ketiga semeh sampai lek sire diberkati ndang ditata Pak Darmanto lah ora ke piye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sakmene kae pertanyaan nggih, ora ening sing wani ngacung. Wong sakmene kae neh iki, sapa sing ora tau lara belas. Ya muga-muga gerah mboten nemen-nemen mumut ukur-ukur. Kula dongake sedaya sehat. Allahumma bar pengajian Yai Kasanun lek kur mumet ukur-ukur vertigo urung tek nemen jantung urung stadium 3 insyaallah sehat. Allahumma daya mawon nggih. Mulane kula jai cethuk santri kula murid kula Mbah kowe kok panggah ngono engan biyen. Lho eneng jopone dul aku ngono. Ayo insyaallah sedaya sehat. Allahumma ning syarate wabot yu melok baiat aku janji kalih kula tenan purun. Lek ora gelem ya wis aku medun. Ayo maca bismillahirrahmanirrahim sareng-sareng. Kurang ikhlas. Sepindah malih sing alon-alon sing ikhlas. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, nggo. Pisan malih sedaya sing ikhlas pisan kas. Sedaya tiyang niku sae. Candle setengah menit. Pun dilebetne teng mana? Gek sakniki mingamengu karo jodokan karo kancane ayo padha. Sedaya tiyang niku. Nten to ayo sedaya tiyang niku. Ayo to Mbah, sedaya tiyang niku. Awake dhewe ki ora krasa ngadbar maghrib ngadbar ngisak ndoprok ning kono kuwi sandingan karo wong apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Wong sak cerabak lho ora ning wong elek kabeh wong apik. Kudu dilebokne ning ngene ati, kudu dicepne ning ngene pikir. Sedaya tiyang niku bojo kula tiyang, anak kula tiyang, sedaya tangga kula tiyang, sedaya pamong mriki tiyang. Lek sampeyan duwe pikiran ngoten niku angel laramu. Wis to, kabeh wong apik, alhamdulillah. Sing ora apik ki sok-sok pikire atine awake dhewe iki lho sing marai gering nggih. Nggih mboten? Ayo lek ora percaya tak buktekne wong cerabake wong apik kabeh. Ayo tak buktekne aku dosen kok, Dul. Kudu iso mbuktekne, ngoten lho nggih. Endi iki buktine kabeh wong apik? Tak tekon nyang pengajian mangkat sik lungguh ngarep. Salah apa bener? Leres, ngono ki wong elek apa wong apik? Lah nyapa cangkem kok gembrenggeng. Layak to mangkat sik manggon ngarep bayar pamer krudung lha ngene. Oh lek caramu kaya ngono kowe mulih pertigomu ganjret kowe ta ngono. Nggih mboten? Oi.
arep mantu dajal tak tekoni arep mantu dandan-dandan ngecat tembok nyirlak lawang nyirlak cendela dandani teras salah apa bener wong elek apa wong apik lah nyapa kowe rek ngomel yo mandek arep mantu dadak kaya ngono kuwi besok apa ya pulih arek pulih masalah apa bakul piye ayo daya itu kabeh wong apik Allahumma arep riyaya gek dasare ya ndek dhuwit pengin dolan rono rene gek dadak tuku montor anyar salah apa bener wong elek apa wong apik lah nyapa kowe arek bengek-bengek yo mandak wesi ra enak dipangan lho ngono lah kae jagange kok kletak ayo sedaya mawon nggih sedaya tiyang niku ayo mulai dicamkan sekarang lek wong kene urung nganggep kabeh wong apik nyun sewu ora bakal iso mencorong ayo muni rejo ayo rejo tentrem rejo neng tentrem neng rejo lek trepengin lingkungan RT kene cerabak rejo gek tentrem nyun sewu ini harus diperhatikan sedaya tiyang niku ayo tangga sampean wong apik napa mboten sedaya tiyang sae nggih tangga iki penting napa mboten tenane kabeh ya butuh tangga nalika lair sing jagong dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing rewang wayah dadi manten sing remek mati jam 3 bengi sing mendem lek ndi roti jamuran ngehno taek kopi sak gelas yo seger-seger. Assalamualaikum. Aku ki iso mbuktekne sing keri dhewe. Ayo tak buktekne. Ayo tak buktekne lek bengok-bengok urung suwi ki mang. Pak nyun sewu. Assalamualaikum. Mriki lek enten bayek lahir ngoten tangga-tangga nggih bodho jagong. Nggih bodho beto-beto ngoten nika nggih. Alhamdulillah. Kuwi upama lho. Sampean ki anake babaran ki tangga ki belas rene wong mara ngono piye ayo aja omong ora apa-apa lak tapuk tenan kowe rak yo ora penak to nggih mboten wah delok elek marem kaya mbuh nggih mboten kaya ngoten niku mbiyen dadi cah cilik ndaki cah cilik-cilik ra iso ngrusui tangga to ning nyun sewu awake dhewe ndelok cah cilik-cilik ngoten iki ra yo seneng nggih mboten gek wayah sunatan sing rewang ya tangga gek dadi manten ki jerene syukuran mantu nggih taek apa syukuran taek ngremek tangga iya nggih mboten ora apa-apa wong gentenan nggih mboten lek krungu tangga marep mantu wis seneng apa susah yo lah ketemu pangan rokok 5 pres seneng piye berasnya setengah kintal gedang raja 3 tundun ngendilar golek ning ora apa-apa lek awake dhewe nyun sewu lek tre pengin rejo ya lek kene pengin rejo nyun sewu mulyakno tanggamu man sapane wong istakhafa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparu khosira mongko rugi sapa wong almanafi'a ing mekoleh pira-pira kemanfaatan wis iso tak buktekne kabeh mantu lho yo irang kene musume ya bodho ti rewang ngoten nika yo tuwaturi pirang-pirang dina ana gek dijak besan yo ngiring manten wadah bareng kesel no ruwagat kuwi upama lho wong kur marai kesel gek ragate tanggamu mantu gek kowe ndak dijak ngono piye alah aja omong ra apa-apa tapuk tenan kowe lah masa arep mantu ki mah kulon kene lho mah kulon kene arep mantu
Lah rong sasi saurunge sing geger arek mahitan kono. Krungu tanggane arep mantuke langsung adol wedhus loro. Nggih dadak ali-ali mletir-mletir ngene. Ayo aja ngaku kowe. Lah bareng ora apik karo tangga bae ndak diaturi. Rat nangis mbrebes mben. Ta iya aku ke wong ora kanggo. Ngono karo nguwep lu indas wedhus. Ya muga-muga saya rukun, saya tentrem daya mawon nggih. Nggih. Nyun sewu daya mawon, nyun ngapunten. Gek wong sak lingkungan RT kene iki kabeh ya ayu-ayu ganteng-ganteng ngoten. Mbel. Sak lingkungan ngene iki sing ayu ya wong telu, sing ganteng wong papat, sing sugih wong loro, ngoten to? Sing akeh rak ya rata-rata umum-umum ngoten niku, nggih mboten? Mbuh ganteng, mbuh ayu, mbuh kurang ganteng, kurang ayu, mbuh sugih, mbuh kurang sugih, mbuh pinter kurang pinter, kuwi lek dadi tanggamu kabeh wong penting. Percaya ora percaya? Percados nggih. Gek cara mriki lek eneng wong wedok iki jek ayu, gek bojone wong sugih, wong kondang. Gek wong iki sandangane ya mening-mening, gek wong iki lek disawangi ya penak ngono. Ngono kuwi lek tanggane mantune lek cara mriki ken rewang adang nggih. Mboten. Lah kon rewang apa? Penerima tamu. Neng ngarepmu ejeng ngono kae. Persis Bunyai Kasanun. Tenan wong Bunyai Kasanun sepisan wonge ya dasare ya bojone wong sugih wong kondang. Nyun ora eneng wong mantu sak desa nggon aku kok ngaturi Bunyai. Nyun sewu kula ajeng mantokne senduk totole gek jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng wong ayu dunuk dublong ngepel kowe. Alah kabeh ngakon njaluk dadi penerima tamu ning ngarep dhewe. Mangkat rapat ki rong sasi saurunge panitia melok aku bojone melok kabeh. Lah pas wayah mantenan kuwi mantene teko jam 2. Nyun sewu, arep mantenan jam 2 ki penerima tamu ki dasare wong ngajam 8 esuk kae wis macak ta ngono. Wong kene ya eneng. Ya bene. Ya bene. Nyun sewu. Lah aku teko ya keri jam 2 kurang seprapat aku teko. Aku laku ya jejeg wis tuwek sehat adol aku. Aku ya penerima tamu. Dasare jasku ya larang. Aku ya rada gleleng. Wong becik aku 2 juta. Upama. Ngono. Aku kaget. Subhanallah. Teko mantenan. Lah aku mantenan jam 2, aku teko jam 2 kurang seprapat. Lah teko mantenan kono ki lah kok kursi ditata mening tirik-tirik. Snack wis dadi tumpukan mening, mangkok piring wis kabeh cemepak. Sing nyepakne iki ternyata ki ya tanggoku sing wong ora duwe lho. Ngatesuk mau mempengkene sing sugih sing macang-macang. Aku wong lanang ya iso ngempet meneng aku ya alhamdulillah. Tanggaku wong ora duwe iki sergep-sergep penting-penting apik. Lah Bunyai Kasanun tamon mangkat nyang mantenane tak critani. Kalunge gedine sak cagak tirop. Wong kene ya eneng. Eneng ya bene. Kalunge iki tak omongno sejene gedhe tak omongno teko ngudel kalau yo. Dawane iki. Tak ngono. Yo. Ning dasare kan bojo kiai. Masya kalunge gedhe dawa teko ngudel. Lah ternyata jilbabe iki teko dengkul. Lah mosok ora ketok ya lah kok mangkat nyang mantenan iki disilakne ngene iki lho. Wong kene ya eneng. Ya bene. Ngreng, lelek kabeh padha ra ndek kalung. Gek ora ning sing ayu, sing arep nampa besan sapa? Apa sing buluk-buluk kaya kowe kuwi remasamu? Ngono lho ya sing ngatur Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Mula sing rada ayu kur dikeki titik, lelek kabeh ning ngarep.
Lah sing arep ning mburi sapa? Nggih mboten? Wis tak omongi, mangkat nyang mantenan ki Bu, awake dhewe wis tuwa. Ben kita anu lek mlaku sing jejeg kaya aku lho. Lah mosok mangkat nyang mantenane mlaku ki pra miring. Lah mosok gelang ki 29 ki tinggi kabeh lho. Alah sampai abot sih lho ngono. Wong kene ya eneng. Ya bene. Wong domong iki lek trepengin rejo tentrem ya mulyakno tanggamu. Wis, dhek kaget. Wong jam 2 manten arep teko, jam 2 kurang seprapat bareng kula teko mlaku wis dheyek-dheyek suwi memang. Dhek kaget teko mantenane. Ternyata kabeh ditotor meriji karo tangga sing ora duwe-duwe lewang ngatesuke. Lah wong putri ra iso ngempet. Lah masa Surakarta meneh kok malah muni. Mantu kene iki ngono. Mergo karo ndudoni ali-ali sing lek adol wedhus mang lho. Ali-aline ngono. Wong kene ndek ya akeh to sing dudang-duding ngono gaene. Ya bene. Iki aku misi saya sudah selesai loh Pak ini tinggal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah kok dadak muni mantu kene iki lek ora tak tata, ora tak pikir, ora tak atur ora dadi lho Pak nyaku. Yo aku yo izin to ndek bojo ngono. Yo tak getak yo. Ning nyun sewu lho. Lek getak bojo lek ning ngarepe wong akeh Pak Lurah aja ngantek krungu wong liya. Lek ora demen ti satru 3 minggu ta ngono. Wong aku iki Kiai Wicaksana Pol. Dadi getak bojo iki ya wicaksana, ya lirih. Hus. Aja seru-seru, aku arep ngomongi wong crabak. Mantu kaya ngene rejane rijike meningi kaya ngene iki lek reneng wong rewang tangga-tangga ra duwe pirang-pirang dina tirewangi grobyos adus keringet ragat kabeh ora dadi. Betul? Tanggae ternyata sing buluk gek sing rewang ning mburi mempeng-mempenge nek sing rada ora duwe gek buluk-buluk kuwi to. Lho ternyata kuwi penting pol. Nggih mboten? Mulakno lek wayah teko manten sing krasa buluk-buluk ya do nyonol-nonyol nyang ngarep. Ngono lho tak omongi kowe. Ngono lho. Lah manten tekoke malah bodho ndelikno apa-apa ngono lho. Sapa kono sing arep kok go mulih ngono kan. Ngono ae. Ngono kuwi. Cangkemmu sing rada ayu-ayu manggon ning arep kuwi lek eneng wong ning mburi nggawa rada akeh ya aja ngomel. Nata kalau kabeh diusungi. Lah nyapa wong arep pamer kalung ya ora duwe. Ya ta yu? Nggih mboten? Oleh paribasan ya kur panganan sawarkan karo senenge nggih to ngono kuwi lho aja kok sing kalunge gedhe malah ndelikne senek akeh ora olah sing penting pokoke rukun manggono nggonmu dhewe insyaallah rejo tentrem Allahumma sedaya tiyang niku tangga kita sedaya tiyang pun nyodewu mawon nggih. Pun pengajian kula wis meh bar. Assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Nyun sewu, ibu-ibu upama lho nggih, kagungan kalung gedhi kaya Bunyai Kasanun. Gek duwe gelang ngeten iki gedhi-gedhi kathah ali-aline mlenor sandangane apik-apik, omahe mening kendaraane apik. Gek bojo samene wong lanang sregep pinter golek duit ngoten jenengan nggih remen. Saestu nggih. Upama kula dudohi dalane carane ngoten purun. Saestu nggih. Mugi-mugi timakbulni karo Gusti Allah. Nyun sewu. Lek jenengan pengin oleh donya sing kaya kula tekokne, nyun sewu. Man mulyakne ajenana sing jenenge bojo sampeyan. Diomongi arek kaya ngono kae piye. Diamput tenanane kowe iki. Diomongi wong tuwa arek malah hehehe piye. Ayo.
Man tak omongi we man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asai kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Pemimpin sejati niku bojo ning keluarga wong lanang. Mula aja kaget yu. Lah mbok kowe nyambut gawe wong sak keloron sak omah esuk sore awan bengi ra leren sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih ndas awan nggih bengi-bengi kok nggih esuk to. Neng lek wong wedok siji nyepelekne loro maneni bojo rejeki panggah kesit. Kowe wong lanang menengo. Engko bagiamu eneng dhewe. Bu. Bolak-balik pengajian kula dongakne keluargane tambah tentrem. Bojone aja kok gremeng nggih. Aja kok paido mawon nggih. Aja kok getaki mawon nggih. Nyun sewu kuwi lek rejeki sampean insyaallah pokoke sampean iso ngurmat wong kakung. Insyaallah rezekine kuthuk murah barokah. Allahumma ning piye ngene iki sok-sok mandak karo kleru guak utis nek sewengi utuh ya ora meneng. Lah muga-muga nyun sewu Bu. Engko garwane ditekoni sing sae, diopeni sing sae nggih. Insyaallah sugih cukup, turah barokah. Amin. Allahumma. Gek nyun sewu niki wau kakunge rak kathah mboten ten pengajian to. Nyun sewu kuwi ora kok wong ora apik, wong apik. Nyun sewu mergo kesel sesuk ndang nyambut gawe, wau nyambut gawe, gek karo tunggu omah sampean iki kesempatan pengajian. Engko mulih kok pengajian lek nggugah bojo sing penak. Ya, Pak, Beb, Yang bangun dong ngono kuwi. Kuwi gek kuwi jajane entek apa ijik? Kuwi engko nggih jajan bojo. Ngono kuwi ta Pak iki lho oleh jajan sak mit ngono. Mulakno nyun sewu sapa sing sik nggo dhuwit iki? Kathah. Lek wis teko pengajian aja kok go mulih, engko mulih nggih tuku jajan. Nek kok nggih jajakne bojo, ngoten lho nggih. Ora kok esuk-esuk muacak muwening arep muslimatan. Ora lho Bu, kowe mangko esuk-esuk macak ayuman nyandi lah malah nyentak. Nyapa takon-takon. Nyangoni ye lah ngono. Oh, cara bojoku tak unting kok pucuk tekan ngepo. Nyun sewu, sok-sok tere wong lanang kan ya rada ngregene nggih. Nglintuh ngoten to. Aja kok tukari lek pas nglintuh lemen. Lek ngelem piye ning ngarepe anak gek wonge krungu. Tenan Nduk, Le, Pakmu ki jan ngajeknome wonge sregep. Ora tau leren sedina-dina utuh ngono. Ngomonge to gek engko lek krungu bojomu langsung bojomu ki wis ora nyambut wis mbuh lesung-lesung diliki ta ngono. Sregep. Lek kok paido, alah apa wong lanang ratayan? Apa-apa lek ra diwedok ya ora dadi. Alah kowe kangelan sak lawas murip. Lah mbok bojomu asale wong warok rosa to. Lek kok paido kok sepelekne dadine lemes dempes. Ya Bu, tre aku ya iso ora iso apa-apa saiki ya matuna dhewe. Ngono arek kowe remuk kowe calone. Muga-muga Bu demawon nggih. Nggih. Lek bojomu nyambet gawe ning sawah, usahakan dikirim panganan, dikirim, diperhatikan. Esuk ndang dicepaki apa? Demawon, nggih. Insyaallah dadi sebabe keluarga sampeyan tentrem, insyaallah sugih. Allahumma ku yo ngibadah dol ganjaran yo gedhe pol. Lah kowe pengen ndek kalung gedhe kok bentino getaki bojomu. Alah. Ora kelakon tekan tuwek. Ngene iki mengaku wis mengaku lah. Yo lah kula ki nyun sewu tak pameri ya, kowe tak pameri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eneng to, masa to iki mandak ngajeni bojo marai sugih. Tak ilmiahkan pengalaman saya. Kula niki lek bar salat subuh kan ngaji waqiah, bar ngaji waqiah kula maca kitab. Lek sekarang ini jam 5:04 ngoten mergo subuh sik wengi kula pun bar. Ngat biyen niku.
Kula ki mulih tak mono, mulih kok masjid niki. Urung nyambet gawe apa-apa. Jenenge Nyonyae Bunyai niku, nyun sewu, Bukasanon niku. Kula ki teko omah dicepaki kopi. Gelek omong ya penak. Biyen sik enem Mas kopine ngono. Lek saiki putune akeh malih kung. Loh, kopi jangan dianggap kopi segelas niki barang murah. Ini bernilai tinggi bagi orang-orang yang minum kopi. Kula langsung keronto-ronto. Aduh, wong ayu nduk dunuk dublong. Gantilane ngatiku, wong lanang urung nyambet gawe apa-apa sik lagi mulih salat ngaji kok masjid kok apa kopi. Langsung kopiah tak centeli serban sampene klambi sarung cepet ganti pakaian, kopi tak ombe seruput, rokok tak kebul-kebul. Kula mergo diajeni bojo yu. Mulai jam 6 esuk met-met aku nyambut gawe mempeng ora tau leren kula niki. Awit sik enom. Tak omong ngono. Ngantek ya ini tekan kene urung turu remasamu aku dolan ngono piye rene. Lho kowe apa nyun sewu? Saya datang ke sini lek sampean roh pering lek ra ngerti pering persiapannya Bunyai. Bar subuh ndelok. Kakung engko arep ngaji ngendi? Wayahe klambine putih apa biru apa batik? Wis disiapke diumbah disetu ngene dicentel-centel nih lek ade-ade yang dicentel ning mobil sopire diomongi ngati-ngati aku ngene lho trek kene mana lho aku lho gatek to ngene iki di WA lha tak wacane lho wacane rungono lha trek bojo ngajeni awe kung ngono pun kondur dereng apa iki berkate pun supe lho apa karepe aku ora ngerti karepe iki apa iki aku lah aku ngene kok ya ora wani mulih tenan lek ora nggo berkate ya anu kadung di WA nyun sewu assalamualaikum sampeyan bojone lunga tindaknya ngendi ya tiwi bares mawon sampean sing saiki jaman Android iki sampean WA bojomu sedina ping pira. Lah trewe iki wong nyepelekne lho. Jajal bojo sampean lunga ning Medion apa ning endi? Kok bel ting-ting, Pak piye? Ora enek apa-apa to, sehat to. Ngati-ati lho, memang sarapan porong. Wis to ora usah mikir jajan lek mulih. Halah wong lanang wis komeng yo ngono iki. Arep mulih wis tuku ngene tuku ngene. Ning lek ora kok gape blas, opone tigakne jajan kek kowe sajake ora gape. Weh, paribasane koyo tak guak-guak ning ratan dek mawon. Nggo garwane bodo diajeni doe mawon nggih. Insyaallah uripmu kepenak sugih. Allahumma selesai wong lanang. Assalamualaikum. Wong wedok meneng tak anggap ora eneng. Wong lanang, assalamualaikum. Sedaya mawon bolo kula wong lanang lek meneng. Wong wedok meneng. Tak golekne walesan. Assalamualaikum. Lek wampian wong lanang ganteng pengin awet ganteng mulek rasa pengin awet rasa mulek sugih pengin mundak sugihmu lek sampean wong lanang kondang tambah kondangmu kuncine kursi tok aja nyepelekne karo nglarani bojo wis ditok kuwi ae eleh to kowe arep ngaku wong lanang warok Ponorogo brengosmu sekelut sisih lho jenggotmu kena kok nggih nyencang celeng mlayu. Kondangmu jagat etan jagat kulon, donyamu separone desa Cerabak, ngilmumu sondul langit tek. Wong lanang iki lek wis ora diopeni bojo kepleh. Karepmu ngono. Mulane lek trep pengin uripmu penak kula suwun nyun sewu kakung-kakung sedaya sing rawuh niki garwane bodo dimulyakne diopeni dhewe mawon nggih. Insyaallah dadi uripmu kepenak pun to, penake wong kakung manggone ten ngene bojo ten ngene garwa. Mulane nyun ngapunten sing ngatos-ngatos sedaya mawon. Nggih. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek duit ekonomi pengupa jiwa. Wong lanang lek pengen uripmu kepenak sepisan nomor loro gampang lemu golek duit, gampang lemu kerja, gampang lemu golek apa jiwa, kuncine kursi tok. Aja ngantek nyepelekne utawa nglarani bojo. Insyaallah uripmu mulya. Allahumma
Pun kuncine kursi wong lanang kok ngantek cengkiling yang bojo, uripmu bakal cilaka kowe. Wong lanang kok nganti nyepelekne karo bojo lek kowe wong sugih, tandane meh melarat. Lek sampean wong sehat wani nglarani bojo, tandane dengkas gering. Dadi rumus donya niku. Mulakno kula niki tekan tuwek ya engkres del-del. Bayangkan loh sekarang ini. Pak Darmanto sekarang ya dari 479 jumlahnya dosen karyawan Win Ponorogo. 479 kuwi akeh lho dosen karyawan Win Ponorogo. Itu ndak ada yang masuk sebelum saya. Ora enek sing mlebu sak urungku. Profesor-profesor rata-rata kan mahasiswa aku lho. Ki aku panggah sik nyelepreng ngene dul-dul. Lah aku iki trehno iso ngajeni bojo lho. Ngono aku iki gatekne terus karo nyonyae ta. Diopeni dimimi dul. Ayo, daya mawon. Bu, garwane diopeni sing sae nggih. Kula dongane sugih. Wong lanang-lanang bojone padha diopeni sing apik nggih. Insyaallah uripmu kepenak, gampang lemu golek duit. Allahumma. Lek tre pengin rekoso, pengin dadi kere ya padha siksanen bojomu. Wis ngono ae, mugi-mugi tambah barokah. Allahumma amin. Ridhaan lillah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Minangka syukur kita dumateng Gusti Allah sik diparingi urip nggo salate sami dijogo mawon nggih. Wong urip kabeh kenek coba yu. Wong urip kabeh kenek coba, lek kenek coba ndonga ten nggene Gusti Allah. Nggih. Enenge wong niku gampang gering, gampang lara, janjingene wong pegel. Padahal sedaya tiyang niku wis kuwi ngat sesuk dieling-eling jane cetuk wonge sampean man guyu iki rejeki teko jan kowe. Insyaallah barokah. Allahumma amin. Nyun sewu Pak Lurah, Pak Carik, Pak Yai, Pak RT. Kula niki ngayuh sepuh. Ngomong niku saking semangate sosok nggih kuwasar. Ning mboten enten tujuan napa-napa. Tujuan kula iki jenengan ben aja waleh, ben aja ngantuk. Ngoten lho nggih. Neng temtune nggih mesti enten sing natoni manah jenengan. Saderenge ndonga kula nyuwun ngapunten bares mawon. Kula njaluk ngapura nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadir hadal majlis wa umuman min ahli RT mriki lan cerabak kulliha min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Allahumma tawil a'marona wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anisyarri ba'idna. Jenengan aminaken jenengan kula tungake sugih. Allahumma aghnina bifadlika wa aghnina bikaromika wa aghnina bijudika ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Salimna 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 min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.